Sampun, Mas. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas Unsek. Monggo. Mosok gur ngene iki tok. Lah piye Mosok ta? ngene iki Ya wis. wis meneng kok. Ndah wis langsung suwuk iki. Lah kowe ora nyuwara lho. Lah piye to? Ya nyuwara sik. Oh. Langgame sik apa Oh, ngono. dilebokke langgame. Nah, Ya. Apa sanes po nemen? karepmu. In Kowe cah cilik kok nesu to? Ora seneng aku. Engko tak lebokke meneh lho. leboke ngendi? Lebokke weteng. Ayo, Seneng balik, Nak. aku. Balik, Bisa. Ya seneng katimbang nang alam donya mung setugel lho. Ben nak mlebu weteng mangan Nak. gratis, Kok menawa, mek meneh bali meneh iso bergizi. kaya kancane ya. Nah iya. Monggo. Ayo. Cengingisan. Tanganmu joko kono kegecek ucil kok. Ya. Sing gedhe pan